Shortinga tra hurra. Yeah, la la. Beri tepuk tangan yang beriasa. Sawe koe kati, sawe koe dari Toto Waris. Sampur.
ora terima ke aku wajen kaya ngono kelakuanmu tak pateni siwer dadamu. Astagfirullahaladzim, diantem kembangnya dadi ya. Eh dadi, makin dadi ya, bedok loh jana, astagfirullah. Eh tabuannya ngongkong, kongkong dadi malah. Lah makin jawamu nyapa wak ya. Astagfirullah, diantem kembangnya dadi. Dadi, bedok loh, malah takut. Hei urung, yayan nih. Urung, sok, otak. Ngacok engko urung ngenteni diantem kembang lha wis diantem kembang dor kae dadi iya urung barang iso baleni baleni dadi lho ya pokoke diantem kembang dadi oke dah canceng ngoh lho ngene iki to yo ngene iki dadi dadi astagfirullahaladzim andi masalah hei bah jangan arek iki ya oh arek petok tenan hei hei ya Allah masalah hei hei eh setan ini orang ngono kuwi astagfirullah ngatim hei eh prei prei astagfirullah eh tambah nono rek bah masalah astagfirullah ngatim waras waras eh titik bah canceng wah arek iki eh setan ya setan ini yang kurang gitu hai ya tapi aja setruk gitu masa setan setruk setan no setruk gitu iya kare ini hei hah enggak enggak ayo ini lho bisa cengkau lho praktek gitu iya lho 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 jadi umpamanya dipecat barang dipecat lho lho apa-apa lho apa-apa lho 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 wah lah goblok jan. Oh dipecat ora apa-apa setan. Ora apa-apa setan. Dadi sik, hei, dalan ning Pak Kendang, Pak dadi Pak ngono. Wis arepmu. Astagfirullah arek iki piye to jane? Eh nyapa lah iki? Eh. I pecote ora lara ya, arek-arekmu ora lara. Eh setan iki ora lara, bae arek iki opethok to, Dik. Eh ning ditiyo ya, setan iki pecote ora lara, goblok. Bah piye arek iki? Eh i pecote gak lara. Eh dadiyo apik-apik wis to. Bah iya lho mbak arek-arek kan dadi kan dadi arek lah disandi ijan cengah ini beh buwe dok lho dadi ya sing tenanan. Iki setane tak jikokne teko alas purwa. Sik, semedi, semedi. Bismillahirrahmanirrahim. Hei, nyapun dobrok barang iki. Ora bi.
diayaan sampe dikir ngene. Astagfirullah. Kesualmu aku ndak mengisar-mengisar lah. Udah lah, lu mau timbangane. Astagfirullahaladzim. Bahane lah usus. Ratu sitok angel eram lho, seratanane. Ayo dadi. Bismillahirrahmanirrahim. Dadi. Hei, iya ya bisa nih kru. Dan ditabui apa lah? Beliau ngomongan suan lu ya. Dadi, tabuannya bareng apa gak? Bareng, semprot gong bareng, bareng ya rek, bareng rek. Piye tadi? Lah piye tau? Kok ya kleru lah salah nek. Lah lama jaremu jalomu bareng piye? Oh sita-sita, ya ngomong sita-sita mas ayo. Sita-sita. Sik piye tadi? Kleru nek. Masih aja kok awake dhewe larang lha wong jalukmu ya kleru wae. Jalukmu kleru, Mas. Monggo Mas tabuane jaranan umume ngono lho. Lah umume, Mas. Dadi ya. Yo ya dadi. Dadi sing kereng lho iki. Sing kereng. Sikil lha nyapa ora nyabet sikil lha waya sabet ten yo anare iki jalan jaranane sabet ndi oleh ndik piye dari iki bah jan puwetuk lha lek suwi malah kaya songep lho ora tak emper-emper soalé mlotro iso kaya songep lho astagfirullahalazim tenan lho ya Allah astagfirullah wis ana santai wis ora iso dadi setane sing angel mlebune. Patih. Kowe mau nantang perkara karo aku. Mula dina iki bajetke tanding yudha marang aku ya, Teh. Iya. Eh, lah.